dagelan kok metu sik iki ceritane piye, Pak? Alah wis ngalamat aku wis pikiranku wis gak penak pokoke. Lah nek ra penak Angger kenapa? dagelan metu sik aku wis tiwas ngebel omah. Mama, siap-siap ayah pulang gasi. Gayamu dagelan ngundang bojo nek mamah. Lho, Siska ini tak wenehi contoh karo Mas Hendra. Nek Siska karo Mas Indra umpama ngundang mamah karo papah ngono pantes. Iya. Lah wong kowe kelas dagelan nek mamah. Lho, nek ngene iki ya ngundang mamah, Cung. Kowe kok iso ngundang mamah? Mergo kan nek dagelan saiki kan apa akeh duwike. Mergo tanggapan. Tanggapane rame. Nek ngene iki dagelan mlepuk ra iso. Bupati kalah karo kowe karo aku bayarane. Omonganmu. Lho, dagelan nek wayah Sawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mulut, bakdo mulut, janggut, dodo, irung, terus sak piturute. Iki tetep enak padha karo ndhe selepan jagung 29. Dadi dagelan nek wayah ngene iki duwe padha karo ndhe selepan jagung 29. Mulane aku nek ngundang papah karo mamah. Dadi nek pendak tanggapan ngene iki kowe ngundang mamah karo papa. Iya. Lah nek ndelalah wayah sepi tanggapan ngono kae. Ya wis beda nih undangane. Nek ngundang kowe sapa? Ya cok karo su. Mas nganten Mbak nganten ampun ditiru nggih. Kowe Kowe iki omah-omah model apa to, Pak? Ya model anyar cok karo su ana artine. Cok karo su najan ana artine iki cah cilik-cilik akeh. Lah kene. Cok karo su iki mesti elek. Sing ngomong Padha sapa? karo nesu. Ora iso. Ya iso. Cok karo su. Aku nek ngundang mbok nek ndak tak undang, cok. Lah nek ngundang aku ya su ngono. Mosok bojo ngundang cok karo su? Lho, apik. Kowe kok iso kandha nek cok karo asu iki apik? Lho kowe saiki cok iki hurufe apa ae? C U K. Cintaku untuk kamu disingkat cok. Dadi cok kuwi Cintaku untuk kamu. aku seneng kowe lho, Pak. Iya, cok. Masa ya cok? Tapi kan macem. Ngono ya? Iya. Lah kok kowe kandha jare mbokku nek ngundang kowe su. Su iku sayangku untukmu. Dadi singkatan. Singkatan. Wah, tak kira cok karo su ki padha karo kowe iki nesu-nesunan kae. Ora wong rumah tangga iki tukaran iki dianggap lumrah. Lah aku duwe bojo mbokmu nganti saiki urung pernah aku jene padu. Alhamdulillah. Manten anyar ya ora tau padu, duwe anak kowe ora tau padu, ngantek anak pira 7 ya ora tau padu. Ngene iki lho Mas nganten karo Mbak nganten patut dicontoh, patut ditiru. Omah-omah yah mono yah mene nganti anakmu sakmene gedene dadi kurang tau padu. Belas. Berarti keluargamu adem ayem tentrem. Lho, sing ngomong sapa? Lho, lah kowe dhewe Pak, jare kowe ora tau padu karo bojomu. Lho, tau padu piye wong mbokme mulih ning Mbam terus kok olehku padu piye anggere ame tukaran ndekne minggat. Anggere ame tukaran minggat engko wayah golek dhuwit mulih. Oh alah, ya tiwas tak junjung tak apa bangga-banggakan. Mare mbokm ya boros le. Aku dadi piye ya tak jak irit ora kenek. Kok ora kenek gini? Alah tak jak apa-apa boros. Ora kaya dulur-dulur kene nek tak delok iki piyai wedok-wedok. Iki tak delok irit-irit. Mbokmi gayane eneh roh bojone mogolno. Angger postingan ning apa jenenge ning Facebook, purik. Kowe nek roh kelakuane purik mbokmu. Nek mbokku purik piye? Katok coplok uncalno ning penuwun. Purik iki nyoplok katok, iku ijek ora trimo. Melayu udo terus ngepingi lapangan bal-balan. Bojomu iku kan biani. Oh ya ora mokal wong biyen mantane wong bento ya. Lah iya saiki wis marah ngono kok iso. Lho tenan purik ndek iki ngerti Bu RT. Ngerti Bu RT? RT ngarep omah entuk arisan. Iya. Gaya langsung tuku apa jenenge giwang anting. Iya, koper mata. Mbok roh purik. Purik njaluk anting. Njaluk anting. Anting-anting kok anting. Ah wong siji kok ya anting to, Pak. Lah nek siji anting. Nek loro anting-anting. Lah nek separo ting.
Iya ya. Antara anteng-anteng oleh tuku andeng alun ngono lho. Alun-alun. Iku ra nek loro. Nek siji. Alun. Nek loro. Alun-alun. Lah nek sak tugel. Lun. Nek ngono ya tunggale aku wingi. Nyapa? Aku tuku apa? Onde. Onde-onde. Nah, tukuku siji kok. Nek siji onde. Nek loro. Onde-onde. Lah nek separo. Endi? Ngene iku ya wong mbok empurek. Purek. Heeh. Bojone RT tukokno anteng-anteng bojo njaluk ali. Ali-ali, Pak. Mau tuku sitok tok. Ali. Nek sitok berarti Ali. nek loro. Ali-ali. Lah nek secuil. Pikir dhewe. Kok sampe kon mikir aku iki? Lah ali-ali secuil iku ndak ra kena dienggo. Masa mbok kon muni li. Lho. Kok malah mbok omongno? Udah lali aku. Lah wis kadung ketrucut. Kowe iku senenganmu bareng njaluk anting-anting. Aku jenenge bojo ya tanggung jawab. Langsung tak tukokno. Alhamdulillah. Bareng tak tukokno, roh bui iki liwat nganggo gelang purik nangis anting-anting 3 dina didol. Genti njaluk didol. Genti njaluk gelang. Ya mbok tukokno. Lho sebagai suami tanggung jawab dengan istri apa piye carane wong wedok kudu bungah atine. Tak tukokno. Gelang tak tukokno. Bareng wis mbok tukokno gelang, Agek 3 dina didol perkara bucarik nganggo kalung. roh kalunge bucarik. Roh kalunge bucarik gawe dipurik nang wangis glolo-glolo. Lah ya terus tak ngenekno. Lah ya kowe tak tukokno anting-anting. Mbok dol njaruk gelang. Gelang tak tukokno mbok dol. Saiki kok purik njaluk kalung. Oke, gak apa-apa. Tenan aku, urung tak tukokno wis didol. Lho piye njajal? Iki piye ta urung mbok tukokno kok mbok dol, Pak? Lah mbok entrerese kok. Lah orang mbok tukokno mbok dol, lah sing mbok dol iki apa? Mbok Lho, tak dol. ana mbokku kok mbok dol sing gelem ya sapa? Lah ya kabeh tapi tanggung jawabe wong lanang. Wong lanang Barang kepala iki rumah tanggung tangga jawab. kudune pancen tanggung jawab, Pak. Lah ya. Semono uga kanggo nganteni. Iya. Dongane ya muga-muga keluargane tentrem. Oh, iya. Keluargane rukun, ora gampang tukar padu. Jur ndang duweni momongan nek lanang dadi putra sing soleh, nek putri sing soleh. Ha, Delok Mbak Siska dandan. kowe kondo jare nek ketoprak wayah ngene iki padha karo duwe selepan 7 nggon. Lho iya no. Percaya nek wayah ngene iki. Lah. Ning nek wayah preinan merongos. Yo ora, yo carane no golek samben. Lah nek kowe lo arep samben apa? Nek aku, Pak ya. Iki aku rencana, Pak. Rencana. Kowe lak bapakku. Yo. Iki lak wayah tanggapan to. Heeh. Mesti kan aku untuk duit akeh. Heeh. Upama ya, Pak. Iya. Bareng aku nyawang dekorasine Mas nganten karo Mbak nganten, aku terinspirasi, Pak. Sembirasi misi apa? Omong amin lho. Terinspirasi. Iya, semiri silisi. Tersimili-simi-sisi. Sik to, kowe iki nek omong iki enak sing cetha to. Terinspirasi. Trisimili. Sik to. Aku ngerti kok sebabe apa kok omonganmu angel iki aku ngerti. Perkara apa? Jajal melet. Wo yo bener ilatmu gangguan. Ilatmu ngepang lho, Pak. Ya aku terakhir peranaan ulo ijo, Com. Nek dilat rai malah blidoh. Lah wong perkara ngomong terinspirasi kok angel meni lho. Iki ndak gara-gara ndok pedes mang piye cah basa ngene. Terinspirasi. Iya, terus Bareng aku nyawang dekorasi, heeh. aku duwe cita-cita, Pak. Cita-cita apa? Ki umpama sok aku buka rias nganten iki setuju apa ora? Buka rias nganten. Rias nganten. Terus Aku lak pinter rias. ya. Saiki nek umpama ketoprak prainan, Heeh. aku kan duwe bisnis liya. Buka rias nganten. Sapa ngerti dulur-dulur kene ngerti rias ngantene Mas Rokim Sanjaya. Lho, apa ora badhe aku karo kowe, Pak? Rias nganten ora nek payu. Ora payu buadok rayap malah rugi. Lho, carane no. Lah carane
Ben ora dipangan rayap, Heeh. bahane aja teko kayu. Lah terus Tuku bahan sing anti rayap, aluminium utawa bahan stainless. lah iku terus mbok kok endi? Ya tak simpen ning omah. Alah nyawi si tukang rosok. Ya ora iso apa carane ben ra dijupuk rosok ya digawekno tempat. Umpama sok kelakon rias ngantenku laris, Heeh. kowe melu aku, Pak. Nyapa? Kowe dadi sopir tak bayari larang. Gelem apa ora, Pak? Preya. Dagelan melorot kok dadi sopir lho. Cara aku dadi sopir mbok kon ngeterno ning pari tabuak ning Kali Juwana riasam. Preya aku. Lho sik, jane aku ki anakmu apa ora to? Ya anakku. Lah wong pakane kok dadekno sopir paling enggak ya tukang nampani dhuwit tok ngono lho. Lah penak kowe rekoso aku. Lah iya lah ya ora gene wong jeneng anak iku kudu mulyakno wong tuwa. Berarti kowe ora kena dijak kerja sama. Moh. Kowe moh melu aku. Pre-pre bakul apa jenenge tukang rias ing gopo lele. Lho, lah kene umpama aku dadi tukang rias. Ngene lho, penak kaya aku. Aku mang wis merguru karo Mas Bambang Blimbing. Mas Bambang, Iya, kowe merguru apa karo Mas Bambang? bakul sate wedhus. Arep dodol sate. Lho piye? Halah, Pak. Kayane ra umum. Aku dadi rias nganten mbok nyek. Lah ya Kowe ra gelem melu aku. Bar-barane kowe arep bakul sate. sate wedhus lho, kondang. Lah sate wedhus iki nek satemu payu. Lah nek ndelalah sate merapayu. Pangan dhewe ya. Lho, Lah kowe rias nganten gak payu ame mbok pangan ora kenek. Enak sate wedhus dipangan dhewe. nek kowe buka sate wedhus kurang masuk. Lah terus Penak rias nganten. alah penak ya sate wedhus nek aku cara. Ora payu sate wedhus. Urung karuan ra payu anggere omah tak teri sak sak sunduk untuk takkan bayar 1.500-an tak dolo waris do. Laris ning kowe bangkrut. Beda nek aku. Kok iso? Upama aku promosi karo dulur-dulur kene, Heeh. mesti salon riasku laris. Ah, Nek ra melu aku ora masalah. Ora. Iki mumpung aku pepanggihan kali dulur-dulur mriki, Iya. para tamu lenggah, aku arep promosi. Kowe nek moh melu aku ora pateken, aku ya ora gudiken. ora gudiken ya wis. Aduh. Lho, tukang Gregeten rias. ae aku. Rias nganten kok. Lah salahe bapak karo anak dijak rukun emoh. Mangan ndok pedes endasku terus kemringet to. Wong meneng ae aku tak promosi. Ah, padha ae aku ya meh promosi karo wong kene kok. Titeni nek rias ngantenku Aku laris. wis diwarai lek eman mangon carane ngiris yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa-apa. Apa-apa. Kok apa iki lho? Aku arep promosi. Iya, aku ya pe promosi wong kene. Bapak-bapak, ibu-ibu, Kang Mas, Mbak Yu. Teng mriki kula badhe promosi kalih panjenengan sedaya. Sakmenika kula nggadahi rias nganten, Pak Bu. Naminipun rias nganten Mas Rokim Sanjaya. Menawi panjenengan nggadahi putra putri ingkang dereng nggadahi gawean, monggo menawi kersa kula aturi sowan wonten rias ngantene kula. Teng mriku putra putri panjenengan badhe kula warai cara caranipun rias nganten. Rias nganten menika gampil Pak Bu. Saderenge nganten wedok dipun riasi, nganten kedah adus jamas. Sak sampunipun nganten wedok adus jamas, nganten menika lajeng dipun Sembelih. Caranipun ajeng damel sate kambing. Pados wedhus sing lewemu terus disembelih. Nah, sak sampunipun dipun sembelih, wedhus menika lajeng dipun wedaki. Lho, Bapak Ibu nganten sak sampunipun adus jamas langsung dipun wedaki. Monggo ndamel wedak menapa kersa panjenengan. Sak sampunipun nganten diwedaki, nganten menika lajeng dipun petenteng sikile kentul-kentul ndase. Ya Allah. Kersanipun gampil anggen jenengan badhe ngolah wedhus menika. Edan wong iki. Sasampunipun dipun petenteng sikile kentul-kentul ndase. Wedhus menika lajeng dipun Alisi. Loh ya Allah. Nganten sarampungipun dipun wedaki langsung dipun alisi. Sak sampunipun nganten dipun alisi, nganten menika lajeng dipun Lulangi. apa tuh? Kersanipun gampil anggenipun mendhet daging.
wedhus langsung dilulangi. Lulang menika ajeng jenengan sumbangke masjid, jenengan tok ganjaran, ajeng jenengan kagem perhiasan, nggih jenengan saged-saged mawon. Sasampunipun wedhus dipun lulangi, wedhus menika lajeng dipun lipstiki mati aku utawi dipun lipeni. Nganten sarampungipun dipun alisi kedah dipun lipstiki kersanipun boten ketinggal pucet lambenipun. Sasampunipun nganten dipun lipstiki nganten menika lajeng dipun bredel wetenge butak ususe. Allah ya. Kersanipun gampil mendet, bredel wetenge dibutek ususe jupuk jeroane. Tinggi napa mawon saged-saged mawon jeroan disade asem-asem nggih saged. Sasampunipun dibredel wetenge, wedhus menika lajeng dipun gelungi. Ya lho. Nganten sarampungipun dipun riasi langsung ngagem gelung nggih. Kersanipun ketinggal adat jawinipun kados mbak nganten menika ngagem gelung. Sasampunipun nganten dipun gelungi nganten menika lajeng dipun jupuk daginge. Ben wis arek tengkorak tok bongkot tenan. Jupuk daginge. Mungkin balunge jenengan kewetoki terus diasem-asem saged digule saged. Sasampunipun wedhus dipendet daginge, wedhus menika lajeng dipun jarii. Lho utum kono. Sasampunipun nganten ngagem gelung langsung ndamel jare, monggo jarik bakaran monggo. Sasampunipun nganten ngagem jarik nganten menika lajeng dipun Keteki cilik-cilik. Kersanipun gampil anggenipun ngolah daging menika lajeng dipun keteki cilik-cilik. Sasampunipun daging diketeki cilik-cilik, daging menika lajeng dipun kebayai. Mati aku. Dados nganten sasampunipun ngagem jarik langsung ngagem kebaya nggih Pak Bu. Sasampunipun nganten ngagem kebaya nganten lajeng dipun sunduki. Kersanipun gampil menika daging kedah dipun sunduki. Sasampunipun daging disunduki, daging menika lajeng dipun lungguhke pade-pade. Mati aku daging ame diapakno iki. Sasampunipun rias nganten sampun rampung langsung linggih wonten pade-pade. Sasampunipun nganten dilungguhke pade-pade nganten lajeng dipun bakar. Wongko ya ben langsung dipun bakar. Nggih. Edan. Sasampunipun dipun bakar, daging menika lajeng dipun foto. Lho. Dados nganten sasampunipun linggih teng pade-pade dipun foto dipun syuting. Sasampunipun nganten dipun syuting dipun foto nganten lajeng dipun kecapi. Sasampun dipun kecapi dibakar meleh, dikecapi dibakar meleh, ampun gosong-gosong. Lah sate siap dipun dahar. Sasampunipun didahar, satene dipangan, sujene culekno tukang rias nganten. Nggih. Semanten ugi rias nganten. Nganten lanang kedah ngagem keris. Keris ampun diagem nganten lanang, keris langsung dibedhot mawon. Keris enten gunane. Napa gunane? Kanggo nyulek bakul sate. Ben bloloken. Wong gendeng, Wong bento, wong stres, wong umak-umakan. bapak koclok. Kowe stres. Iya, Yo, lho. Wong sak keluarga rukun kok emoh. kowe iku sing ra kena dijak rukun. Alah aku wis wegah usaha bareng kowe iku. Usaha ya usaha le Pak, kowe tau tumpon piye nganten bar tak dusi kok mbok sembelih, Pak. Lah kowe iku ya aneh. Wedhus bar tak beleh kok malah mbok lipeni ngono terus bentuke piye njajal. Wedhus Aku ki nglipeni nganten ya, Pak. Lah aku yo nyembelih wedhus kok. Nono piye nganten berarti dusi mbok sembelih, lho bar tak alisi, lho kok mbok lulangi ki apa ana? Ben trae ben matilah ngantene kono. Ya kebangetan. Aku ki batinku pengen usaha ya, Pak. Lah usaha ya usaha ning kudune saka kompak rukun. Ngono ya. Perias nganten ndak aku bakul wedhus nek padha-padha awore ora cocok. Ngono ya. Ya iya. Ning ya ana cocoke lho, Pak. Kok iso? Saiki umpama Heeh. aku kelakon buka rias nganten. Rias nganten. Jenenge wong digawe biasane kan membutuhkan prasmanan.
Prasmanan iku apa? Yo prasmanan Oh, iki mangan menyediakan mek makanan buat tamu undangan. Oh iya. Jupuk dhewe-dhewe. Iya. Lah ning kono menune kan akeh. Akeh ya. Lah nek kowe bakul sate, lho, aku riase kowe sing bakul sate. Cocok iki. Cocok apa Yo ora? wis saiki rukun. Lah, Kowe dodok apa rias nganten, aku tak bakul sate. lah ngono. Iya. Iki ben iso digawe contoh Mas Contoh Nganten karo Mbak Nganten. Mergo eh. Mas Nganten karo Mbak Nganten iki lagi wae membangun batra rumah tangga yang Ya, baru. ya. Jenenge wong lanang ya kudu budidaya, duweni usaha ben supaya perekonomian keluarga lancar. Nah, kanggo Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Kagem Mbak Siska yo Nah. padha ae tak dongak-dongakno muga-muga tetap setia. Amin. Wis pangerten kanggo Mas Endra. Mas Endra apa Endro? Endra. Mas Endra yo ngono Mas Endra. Sakniki jenengan pun boten senggel tapi pun gadahi tanggung jawab. Jenengan pun wani buka bolongan loro. Dadi ngantene buka bolongan loro. Mas Endra iki wis wani buka bolongan loro. Apa wae, Pak? Sing siji bolongan rezeki, sing loro bolongan Bayi. bayi untum ngono tak goco ndasem nek iku ora usah dibuka wis otomatis. Lah jarine Bayi kok gak bayi, Cok. Lah apa? Siji rezeki, loro bolongan barokah. Barokah. Barokah bayi. Tak kira. Lah iku ora usah mbok omongi ya Indro wis taksa. Ya muga-muga ngantene Alhamdulillah diberkahi. diberkahi. Mergo iki jalukan utawa pamundhutan, Pak. Full Saking humor. ingkang kagungan kersa Bapak Simbah ya sing njaluk lakon. ngersake cerita humor. Cerita humor. Memang disengaja yang menjadi peran pelawaknya. Iya. Lah iki alur ceritanya kocape sampean karo aku iki kan dadi Abdi Ndoro Ndoro-Patih. Siap. Mulane dagelan metu dhisik, mumpung tamu undangan tesih nenggani. Ya. Piye toh mengko mlakune lakon Kamandaka Adu Jago sing dadi dagelan. Kita Nah, saksikan yang berikut ini. Ayo mlebu. lho ngawur. Lah, kene- Sadurunge neruske lakon, Ojo. dihibur dulu. Oh, ngono? Spesial kanggo tamu undangan kersanipun napa? Remen penggalihipun. Oh. Nah, ngono. Kanca-kanca musik sampun siap? Sampun kondur. Enggak ada? Anu gak kena iki musike. Ya wis nek gak ono langsung nutuke lakon. Ora apa-apa. Ngono? Ya ora masalah. Kowe jaga-jaga omah ora ketangkok. Mungkin kan ning taman wis Nah, njaluk- wong engko tamane ya ijeh apa? Tamane dandane apik-apik saiki sis. Tenan. Biasane kan nganggo rok dawa-dawa. Saiki roke teko udel kene. Dadi ngisor ketok. Apa iku kok iso? Tamane. Ah. Nah, lakone kan lain daripada yang lain. Lah iki awak dhewe Ya tetep tunggu omahe panjenengane Ndoro Patih. Mergo Ndoro Patih iki lagek apa jenenge dahar. Oh, Carane wong nom ngono mbangun katresnan. Suwi lho Ndoro Patih gak duwe anak. Mbak Siska, muga-muga program pemerintah dirokan dulu sing penting ndang duwe anak. Kaya Amin, amin. Aku Mbak maune gak duwe anak bareng programnya pemerintah dilangi langsung sak bulan 6 ndek iki ning guritan dipangan garangan loro. iku apa? Ono anak kok dipangan garangan. Anak kelinci maksudnya dipangan garangan. Jadi program pemerintah itu ya perlu, tapi nek untuk saiki zaman saiki iki kebanyakan sing dadi nganten apa suwe. Kayak contohnya Mbak Anggun jenengan kenal ya Ronggo Mbak Anggun wau ibuke rene kancane ibuke jenengan kancane Bu Seh. Iku yo ngono saiki wis alhamdulillah meteng 3 sasi. Alhamdulillah. Duwe cita-cita sok nek anake lahir mbuh lanang mbuh wedok arep syukuran nanggap Alhamdulillah nanggap Wahyu Manggolo. bakaran. Tak kira toh Wahyu Manggolo. Kok iso senenganmu. Nah, Wis nek menawa urung siap karo apa ngenteni pemerane ya gak apa-apa. Anu diaturi Jawa. Anu kanggo Mas Nganten karo Mbak Nganten. Iya. Nah, tak rengeng-rengengi sampe nyuwun tintingane, Pak. Apa iku? Asmarandana ya saged. Saged. Nah, Dandang gula ya iso, dandang subluk. sido asih monggo dadi ati ya monggo. Sido asih. Nah. Pamin. Ya iya sakmono, Mbak. Bener, 5. Pemintaku
Aku yo mau ikut tak terae. Temanten kekalih Aja turu sore-sore delok dagelane gending. hatot runtut tansah reruntungan Alhamdulillah. ing sarina Gak kesel biasa soplo kamlaku. datan kenggang sarambut lamun Bunda Caca, badan atuh cakete Alhamdulillah. Alhamdulillah Lahir batin Sugeng minal Riyadi aidin. Bunda Caca sehat Bunda selalu Caca. sukses selalu Seneng karo amin. Bunda Caca yo ngene iki. Ah Bunda Caca ki wong wis terkenal brahwah Gawa wong aku roh nek ra iso nyetir. lah nggih Pintere ra umum. sing Wis gelem gawa sedekah siji, dagelan muga-muga tambah kamulyan. tambah kamulyan. Amin. Terima Nggih. kasih Bunda Salam kangge Caca. Papi. Salam buat Papi. Aku ndek iki WA-WAnan karo Papi. Ameh dikon ngobong gosong aku. Lamun atuh caketeng ati yen cedhak tansah mulat sito asih lho aku malah lali Pak Sido asih. suwe ra nembang iki Tuhu. sito Aja dawakno. iya lali cengkoke Pak aku. Sido asih tuhu. Wis pirang tahun ya ora nembang kaya ngene ya Meh 28 tahun. lah dikapakno piye wong saiki pancen jarang kakean banget lagu modern. sing apa mundut lagu-lagu Iya. ngeten iki Lagu dangdut. saiki onone dangdut Dangdut. wis ancen ya mengikuti lagi kemajuan zaman Sing lagi ngetren saiki lho. Jangan tunggu malam-malam. alah kok iso Jangan tunggu malam-malam salat disamber uang. Lagune yen cedak tansah mulat lagi dawakno. sito asih Sido asih. Indo mimi pindo mimi lan mintuna ayo bareng di masana tepi wajib situ asih sentak jake deh. Berayan monggo Goyang situ dumang. asih Jangan tunggu malam-malam. Agune. Kanjeng kagem sedaya tamu undangan Oke, spesial Mami mirsani Caca. pagelaran ketoprak Wahyu Manggolo. Nggih. Mugi saged dadosaken jampi-jampinipun kapang saha jampi-jampinipun saya. Aku buka kowe. Aku kang setya satu
sene rika nane ngangkat melampah tebeh datan lasu dengaran kompak karo sinden aku Mogianto so yo handi komong tansah nimbang awas yo ayo dik banyu wonku setya kula tansah lam-lami oh oh oi metu lecek wedok-wedok yo aku kan setya satu RHS Production Iki suwunane Bunda Caca iki dibacokno Liwong engko bar iki le. Oh bisa. Spesial kangge Bunda Caca. Nggih, spesial. Heeh, yuk. Mogianto Langsung dimetre gak apa-apa. Sangat. Spesial Bunda Caca iki. Eling lagune Liwong. Ngono ning jangono, ngono ning jangono.
Suwun sa sing Situasi wis iki diaturi. jebule situasi lah karmane panjenengane Pak Rukin. Oh, nggih. Dibacotno karmane Bunda Bunda Caca, terima kasih. Alhamdulillah. Muga iso ngrenggani penggalihing dulur-dulur kene ya. Amin amin amin. Netepi kewajiban kowe karo aku minangka abdine Ndoro Patih. Iki wis suwe Ndoro Patih karo Nyai Patih kan gak tau duwe anak, Jon. Dadi monggo Ana tamu ketoke. ketoke. Lho bakul sate. Terus sate. Ora iki ta? Oh, tak kira bakul sate kancamu mau ya, Pak. Oh, lah tak kira Darmanto iki. Oh alah. Dadi apa le gol. Daglan seragame kene kok kowe. Dadi lakon bengi iki. Takon apa? Lho, piye to? Dene Bambangan iki. Jalukane Kang Kuping. kang kuping jare apa? Aku dadi kamandaka. Piye jajal? Aku engko sing adu jago. Tepungke wae aku kamandaka adu jago. Iki lakone gak kamandaka adu jago. Napa? Ora tutuk kowe mbok tutuk adu jago. Bare 3 dina 3 bengi. Ya ora apa-apa wong sing duwe gawe. Apa kuwi biasane sing ngekeki mangan kowe wae kok apa? Sunane gak iku piye? Banyak-banyak iku piye, Bos? Oh alah. Aku mau ku wis dadi banyak-banyakan. Kok gulumi jek ndek? Maksude aku iki dikongkon nyamur laku dadi kamandaka. Asline jenenge wis banyak. Kowe ndek dulur. Iya. Banyak Totra, terus karo dulurem banyak Sariman. Nek adikku, adine sampean. Banyak Totra, banyak Blaber, banyak Tole. Aku banyak apa? Banyak nyamuk di rumahku. Wajan. Lah sampean iki aja metu neh. Lho. Iki lho, banyak pitik kate. Waduh aku iki bambangane aku sing ketoni aku ora kowe. Ya ora aku sing bakane apik kok. Kowe apa gas rogol? Oh bocah iki ra roh lakon iki tak ndek. Monggo ingkang badhe ngersakaken pitik kate. Iso kaya cek. Biar lho. Ana lho. Ta Sinta, kowe ndek taman. Iki lho lato-laton ketemu ta. Wah sumuke iki dadi apa? Sumuke ra umum. Lho. Ngaturaken sugeng rawuhipun Kakang. Oh iya nggih badak warak tak cecek dasem. Asaku ra gagah Bos. Mlakune ngene lho jebule terae mlakune petah. Ajan boyokku lara. Man, kowe iki ora lakon ta ora? Paman Sendur dalah Paman Rokin. Wis ngetoni dagelan ae. Aja gol ketuane kowe ya. Aku diamuk karo sapa iku? Sapa? Sutradara. Sutradarane kok Mas Aji. Wis gak aku pengen metu gak metu lah gol kok. Aku bayar. Tapi yo aja metu bendina, Man. Tanggaku metu bendina saiki dioperasi dengkul. Kakean metu. Iki mau lakone kamandaka aku ora mudeng. Ora mudeng. Lakone kamandaka adu kirek. Adu kirek tuh, adu jago, adu kirek. Iki lakone iku urung dadi kamandaka adu coprak kok belem barang iki. Kowe iki dadi adine banyak Totra, aku iki banyak Tantra. Kowe iki banyak blaburen. Banyak labur. Banyak blabur. Adikku banyak labur. Opo kakang opo? Tak pikir malah kaya ruwahe Matroji ya. Kok action rantuk. Tak kira gagah nek jebule mlakune tren. Opo kowe pengen mati ora? Kacau. Kok ketono keris. Kok ketono keris. Man. Iki perang ae urung lho. Kok wis ngetokno pusaka lho.